ati gedang kluthuk campuri cokak tiwas batuk jebol mbok tolak yang neng pinggir kali ayu ngoblong-ngoblong saiki ne ana gati nemu susah ana gagake nemu rada ana anake antara para kanca tur pambagyo dumateng para rama sedaya matur nuwun sanget rawuhnya ing pangapalan dalu punika mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring kitata atur para putra tur pambagyo nyuwun mring bapak ibu sedaya padha bau tapi kewajiban derek dawuh Gusti Pangeran engkang kasebat ana ing dalam Quran Nabi Muhammad yang dadi utusan ya utus dening Pangeran de apa wis lali sliramu de sepana entalan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis samestine lali aku mumpung saiki katamu jejogetan tetembangan karo aku dadi otomo kaganggu kangenmu bali eling nalika iku
durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari sapi rasane waktu minus dhewe aku terus eleng jane Zaman semula entolan rame-rame Guyub rukun senang Ayo pro kunco ngawaruana rukuni Islam yo iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kabeh pindhone lakon di salat kabeh dalune bayar royakan Ing pada poso ana ing bulan Ramadan Ping 5 kaji kaping 5 haji lamun kuwasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal jauh dari pangeran yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu ruci jroning atiku jaman biyen-biyen aku katon opo saikine aku iki katon opo bisa mono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kadilila mula aku rangira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ya orang yen saiki uripku banget nelongso wong ayu waling kumrek sliramu ojo tega welas putra putrimu aku angger raguna apa tur pujiwa tinggal krama pilih karo priya liya jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno
Ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda. Sebab aku iki kanggo meringati mikrot Kanjeng Nabi Muhammad kang suci. kabeh kancaku yen pinuju lagu kudu lagu-lagu lan kanthi bersatu. Aja sesunggaran kudu sing aturan mundhe koyo kewan ora butan pangan. Aja padha gelok aku ingkang njogo kancane pemuda sing rupane Allah. Jan rupa Allah nanging rasa bodo kula dipilolo kancane pemuda. Najan kula niki rupa amadeni nanging mijil santri mula aja wedi omong weling kawula dateng karo priksa sampun ala-ala awet tunggal bangsa lan weling kawula kagem karo priksa sampun sami nyacat mangke ndak maksiat Kados sampun cekap lagu-lagu kula menawi lepat nyuwun pangan semong. Kerocokan Banyuwangi Raina wangi sing tau sepi lanang wadon nang nekati ilangake susah ing ati telungguh ring pasir Gandeng tangan ring pikiran pinggir pesisir bisik-bisik semayanan mantri janji urip bareng Sirisiran api kenangan Gandeng asli Banyuwangi nah. ayo dong iyo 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 ngalah Kerocokan Banyuwangi Raina wangi sing tau sepi lanang wadon nang kaki ilangake susah ing ati Kentane kang sekar kanca Sorak-sorak bergembira, bergembira semua Sudah bebas lagi